A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma qadaka ora nuntun ing sira apa sayun suwiji-wiji mislul wahmi kang ngupamani pancipta Allah, yakni ngersakake sapa muallif annal wahma temen setune wahem huwa ya wahem iku asababu sebab fitomai ing dalem terjadine tamak finnasi ing dalem menungso. Tidak ada sesuatu yang mendorong hatimu seperti waham. Tidak ada sesuatu yang mendorong hatimu seperti dorongannya waham terhadap hatimu. Waham itu adalah menggambar-gambarkan yang keliru. Menggambar-gambarkan yang keliru. Dan waham itulah penyebab terjadinya tamak. Hatimu kena penyakit tamak, ngarep-ngarep marang tonggo-tonggo, ngarep-ngarep marang wong-wong liya. Itu akibat terjadinya waham. Waham itu menggambar-gambarkan yang keliru. Contoh, saya punya gadis. Gadis saya kenal dengan Pak Fulan dan Bu Fulana. Kenal dengan anak-anaknya, kenal dengan nenek kakek mereka. Cuman tidak kenal yang dengan namanya Fulan. Duk, kamu mau saya nikahkan dengan Fulan. Kemudian putriku menggambar-gambarkan tentang Fulan yang dia belum kenal. Yang digambarkan ibunya elek, bapak elek, anak-anak yang lain elek, mbah-mbah yo elek. Paling-paling Fulan yo elek, ireng, jelebor. Itu namanya waham. Itu namanya waham, menggambar-gambarkan yang keliru. Itu waham, mirip dengan zonnun. Cuma kalau zonnun tidak seperti ini. La waham inilah penyebab-penyebab terjadinya penyakit tamak di dalam hati. Wazalika utawi mengkono-mengkono waham iku kafir nyukupi fi kubhihi ing dalam olone waham. Li'annal wahma krono satun waham alladzi kang huwa kang utawi waham iku asluhu utawi. Wazalika utai mengkono-mengkono waham iku kabeh nyukupi fi kubhi ing dalem eleke waham. Li'annal wahma krono satune waham alladzi kang wa kang utawi waham iku asluhu asal-asale tamak iku amrun adamiyun perkara kang bangsa ora ono. Waham itu perkara yang tidak ada. Waham itu perkara yang tidak ada. Kamu menggambar-gambarkan bahwa fulan calon suamimu Ireng, irunge jelebur, elek. Bayang-bayangmu itulah perkara yang tidak ada. إذ هو krono utawi wahm iku عبارة tetembungan pribasa عن التخيل saking nyekro-nyekro والحسبان lan nyono-nyono التقديري kang bangsa ngiro-ngiro. Karena waham itu adalah mengkhayal-khayal, menyangka-nyangka yang bangsa kiro-kiro. Jadi khayalanku, Pak, si fulan itu jelebor irunge, wong ireng, mergo pak mboke ngono, dulur-dulur yo ngono, paling yo nggak jauh beda begitu. Itu namanya takhayul yang bangsa kiro-kiro. لكن النفوس tetapi utawi piro-piro nafsu iku منقادة manut له maring waham. Anae nafsu di dalam hati ini lo nurut lan manut terhadap waham, mengalahkan manut terhadap yang lain. Padahal jelas-jelas waham itu perkara yang tidak ada. Itu hanya khayalan-khayalan, penyono-penyono sing bangsa kiro-kiro. Ndak enek kok mbok nut, manut perkara sing ra ono. Itulah aneh nafsu manut terhadap waham, padahal waham itu sesuatu yang tidak ada. Mengalahkan manut terhadap yang lain. أتم kelawan luwih sempurna من انقيادها katimbang manute nafsu إلى العقل maring akal. Jadi akal itu enggak dinut oleh nafsu, ning malah manut terhadap waham. Akal mbok ngomong Allah tidak sulit kok membuat bulan itu kuning, tampan, hidungnya mancung. Tapi waham, alah, ndak bisa. Wong pake kaya ngono, mboke kaya ngono, dulur-dulure kaya ngono. Kakek nenek yo ngono, ndak mungkin. Calon suamiku si fulan ki yo ujung-ujungnya ngono kuwi. Akalnya tetap ngomong jangan begitu. Allah membuat dia mancung, kuning, ganteng, itu tidak sulit. Alah, ora. Panggah manut waham. ألا ترى ana ta ora ningali sira أن الطبع ing temen setuhune watek iku ينفر melayu ngedoh apa watek من الحية saking ulo لتوهمه krono nyipto olone watek الضرر ing kemlaratan فيها ing dalam ulo. Tidakkah kamu melihat bahwasanya watek karakter manusia itu selalu lari meninggalkan ular karena watek menyangka bahwa madorot ada di tubuh ular? Eneng opo Pak Bulan lari-lari? Eneng ulo, eneng ulo. Apa hubungannya larimu dengan ulo? Ya ulo itu pasti madoroti. Itu penyonomu. Sedangkan akalmu, akal yang sehat, tentu arpe ngomong yang membuat madorot dan maslahat itu Allah. Itulah kata akal yang sehat. Tapi waham penyono itu tetap menang. بل من الحبل balik melayu soko tampar المبرقص kang den werno-werno لكونه krono anane tampar iku على صورتها ing atase rupa ulo. Ada apa lari-lari, Kang Fulan? Neng ulo. Kenapa? Apa hubungannya larimu dengan ulo? Ulo ki madoroti. Ayo wis dipateni yo, digepuk. Ayo, ayo, ayo. Alah, wong ternyata dadung ngono lho. Dadung mirip ulo. Alah, dadung to iki mang. Tiwaso kok aku mlayu saka dadung. Kowe iki mlayu mergo wedi bayang-bayangmu. Lau inqadat lamun manut opo nafsu lil akli maring akal, lam tanfir moko ora melayu opo nafsu, li annama krono temen setune barang qudira kang wis ditakdir opo ma iku yakunu tinemu opo ma. Karena menurut akal apapun yang sudah ditakdir pasti terjadi. Wa ma lam yuqdar lan utawi barang lam yuqdar kang ora den takdir apa ma lam yakun mongko ora tinemu. Kalau tidak ditakdir maka tidak akan terjadi. Jadi yang bisa membuat madorot dan maslahat itu Allah. Kalau Allah tidak mengendaki, tidak akan terjadi. Mbok kowe nyedek kawula. Fala yaslamu moko ora selamet minat tomai saking penyakit tamak, tamak fil kholqi ing dalem makhluk, warraubati lan penyakit demen fima ing dalem bondo-bondo biaidihim kang tetep ing dalem tangan-tangane makhluk sapa illa ahlul warok kejaba ahli wirai al khasu kang khusus yang bisa selamat dari penyakit tamak dan demen kenikmatan-kenikmatan orang lain itu hanyalah orang-orang yang wirai yang khusus. Wahum utawi ahlul waro iku ahlul qanaah, ahli nrimo, wa tawakkuli lan ahli tawakal, alladzina kang sakoto kang gugur min qulubihim saking atine alladzin apa alaqatul khalqi cumantil ing makhluk. Atine ndak pernah cumantil marang makhluk, cumantile marang Allah. Jadi nrimo terus tawakal, nrimo pasrah marang Allah, atine ndak pernah bergantung kepada apapun dan siapapun kecuali Allah. Fala yahtamuna moko ora padha prihatin kabeh lirizki maring rizki. Mereka tidak memprihatinkan rizki. Mereka tidak memprihatinkan rizki. Ma qadaka sayun mislul wahmi alwahmu utai waham. Saiki genten sing jero iku amrun adamyun, perkara sing ora ana, perkara sing ora ana. Elor iki apa ana to? Kidul ki apa ana? Gambarno to, kaya ngopo to jenenge kidul? Iku nuduhke lek ora ana. Arah-arah kuwi padha karo wahmun amrun adamiyun amrun nisbiyun. Wa huwa utawi wahm iku didul hakiko, lawane hakiko alwujudiyah kang bangsa wujud. Dadi lawane hakiko sing wujud, nyoto-nyoto wujud, lawane wahmun. Wahmun itu ndak nyoto-nyoto wujud. Apa bener-bener to kuwi madoroti? Kalau Allah tidak membuat madorot, betulkah itu madoroti? Wan nafsu annaqisa utawi nafsu kang cacat iku ingkiya dua utawi manute nafsu ilal umuril wahmiyah maring perkara-perkara kang bangsa pancipta albatilati kang batal iku asad duluwe banget min ingkiya dia katimbang manute nafsu ilal haqaiqis sabitah maring hakikat-hakikat kang tetep liwujudil munasabah krana wujude pepantesan bainahuma ing dalem antarane nafsu lan umurul wahmiyah, antarane wahm lan nafsu itu memang podo pantes pinantesan, makanya manut. Tak tambahi lek ku nyundik ping 50 engkas, karena membayang-bayangkan di antara 50 Iku aku bakal oleh ikan, bakal mendapatkan ikan karena membayang-bayangkan sesuatu yang tidak nyata. Bagaimana bisa mengatakan nyata? Wong itu cuma bayangan-bayangan. Tetapi nyatanya fulan oleh, yaitu memang Allah menghendaki fulan oleh. Ora akibat bayang-bayangnya fulan. Tapi nyatane nafsu ini manut ya, tambahi 50 nih ya. Engko lek 50 gak oleh mulih ya. Ya mari 50 gak terima maneh. Se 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 tambah 20 kas. Luweh manut marang wahm, itulah nafsu. Wa tama'u lan utawi tamak finnasi ing dalem menungso-menungso iku ingkiyadun manut ilal auhamil batilah maring waham-waham kang batil. Tamak terhadap nikmat-nikmatnya tetangga. Jadi mengharap ini tetangga kok masak sing gede, ambune kok enak. Biasanya bulan kuwi totok-totok, Mbah Kiai, assalamualaikum. Ini saya membawakan sayur, istriku lagi banyak masak banyak. Karena kebiasaannya seperti itu, Mbah Kiainya membayang-bayangkan bayangan-bayangan yang keliru. Itu namanya waham, membuat tamak, yaitu ngarep-ngarep bulan, totok-totok dong, Mbah Kiai ini sayur, gitu dong. Ini tamak. Kenapa kok tamak Mbah Kiai? Karena punya waham. Waham itu apa? Membayang-bayangkan yang tidak benar. Dan nafsu ini luweh manut marang bayangan-bayangan itu. Li'anna tamak krono satune tamak iku tasdikun benerke lidzannil kadzibi maring penyono kang keliru. Jadi waham itu penyono sing keliru, penggambaran yang keliru, sedangkan tamak itu selalu membetulkan, tidak pernah menyalahkan, membetulkan. Wa tama'ulan utawi tamak fihim ing dalem menungso iku tamaun aran tamak fi ghairi matmain ing dalem liyane panggonan tamak. Jadi tidak pada tempatnya kamu menempatkan tamak terhadap manusia. Tempatnya tamak adalah kepada Allah. Jangan menempatkan tamak kepada manusia. Wa arbabul haqaiqi utawi wong-wong kang anduweni hakikat iku bimakzilin kelawan ngedoh an hadza saking ikilah tamak. Orang-orang yang punya pandangan hakikat. Jadi pandangan hakikat itu selalu menuju kepada takdir Allah. Maka mereka menghindari penyakit-penyakit tamak ini. Fala tata'allaku moko ora cumantil apa humumuhum himmah-himmah kuwate arbab illa billah kejaba kelawan Allah. Jadi niat-niat kuwate ndak pernah nyambung, tidak pernah cumantil kecuali kepada Allah. Wala yatawakkalun lan ora padha tawakal kabeh illa alai kejaba ing atase Allah. Wala yasikun lan ora padha kumandel kabeh illa bi kejaba kelawan Allah. Jadi orang-orang arbabul haqaiq, orang-orang yang mempunyai pandangan-pandangan hakikat itu tidak meyakini kalau ulo itu madoroti, tidak meyakini kalau tetangga-tetangga itu manfaati. Karena yang membuat madorot dan manfaat itu hanya Allah. Tapi bukan berarti terus kemelinti neng ulo disandungi sikil, minggir-minggir. Bukan begitu. Jadi tidak percaya kalau ulo itu madoroti. Karena yang madoroti itu hanya Allah. Dan tidak percaya kalau masyarakat itu manfaati. Nyatanya hari ini masak sayur daging kambing ambune enak era karu-karuan ya ora totok-totok. Mbah Yai, kula Mbah Yai niki nggawa sayur, daging, enggak. Berarti percuma aku ngarep-ngarep orang yang tidak memberi manfaat. Jadi ulo ndak madoroti di mata hati mereka, di mata hatinya arbabul haqa'iq, tapi bukan berarti setiap ada ulo disamperin, terus disandung-sandung sikil, nyokot ulo, kowe ra wedi karo aku, ndak, kenapa enggak wedi, kowe ra madoroti, bukan begitu maksudnya. Dia tetap tidak meyakini kalau ulo itu madoroti. Kalaupun sampai nyokot, terus membuat kaki ini bengkak, bahkan sampai mati, tetap meyakini Allah yang madoroti, mung carane liwat mulutmu hai ulo, bukan kamu. Jadi tetap begitu. Qad sakoto teman-teman gugur, opo iktibarul auham, oleh milang-milang ing pancipto olo wal khoyalat lan pancikro-cikro allatika ya kang utawi auham iku muta'alliqatun cumantil bil aghyari kelawan liyan-liyane Allah. Jadi pancipto-pancipto, bayang-bayang yang tidak benar, khayalan-khayalan yang tidak nyata itu telah gugur dari hatinya. Hatinya tidak pernah mengkhayal-khayal, membayang-bayang, tidak pernah. Gugur an qulubihim saking atine mereka. Fazala moko ilang anhum saking mereka opo atoma penyakit tama. Jadi gara-gara tidak pernah membayang-bayangkan keliru, tidak pernah mengkhayal-khayal, karena penyakit semuanya itu telah hilang dari hatinya, maka hilanglah penyakit tamak. Fattasofu moko persifatan sopo arbabul haqa'iq bisifatil qana'a kelawan sifat nerimo, akibatin nerimo. Kowe gak tertarik jangane tonggo topake ndak. Kenapa? Karena Allah Maha Penentu. Aku tertarik oleh nyatane Allah gak ngersake, ya tonggo ra moro. Nah, akibatnya ndak pernah tamak, mau masak oh enak, mau masak oh ndak enak, ndak enek penyakit tamak. Akibatnya mempunyai sifat qanaah, nerimo, menerima apa adanya, apa yang diberikan Allah inilah disyukuri. Wal wara'i lan sifat wirai. Fakanan moko ono lahum kedue arbabul haqa'iq opo al hayatut thayyibah kauripan kang bagus, sehingga uripe penak mergo gak diuber-uber utang. Lah kenapa kok utang? Umume wong utang kuwi mergo gak trimo dengan nasib yang lagi dihadapin, kepingin ngerubah nasib sehingga utang. Akibatnya gak penak turu, gak enak mangan, mergo wayahe bayar ku ngenek duit. Lah iki mergo nrimo apapun pemberian Allah diterima. Akibatnya mempunyai sifat qanaah, akibatnya mempunyai sifat wirai, sehingga hidupnya damai. Sedina duwe pitik telu, sedina ngendhog siji, kadang loro, bungae wis ra karu-karuan. Rumangsa oleh duit 6.000 mboke, kenek dingge tuku lombok. Bungae ngalah-ngalahne wong sugih sing diuber-uber utang. Wal aisatur radialan pengupo jiwa kang den ridani. Wal qanaah utawi sifat qanaah iku maqamun azimun, makom kang agung, min maqamatil yakin, setengah saking makom-makom yakin. Jadi makom-makom meyakini apapun sabda Allah itu hakun, apapun janji Allah itu hakun, apapun ancamannya Allah itu hakun, itu keyakinannya kuat. Makanya namanya makom yakin. Sedangkan kona'ah termasuk makom yakin sing agung. Wahia utawi kona'ah iku min bidayati ahwalir rodin, setengah saking wiwitane tingkah-tingkahe wong kang ridho. Orang yang selalu ridho dengan apapun takdir Allah itu ada permulaan. Kamu ridho ndak saya bikin begini? Ridho, Gusti. Kamu saya bikin begini, ridho ndak? Ridho, Gusti. Itu ada permulaannya. Permulaannya kona'ah. Kona'ah. Jadi diberi hari ini, diberi beras sekian, nyambut gawe kangelan ngojek, nyatanya oleh beras mung setengah liter, ridho, kona'ah, nrimo wae. Ini wiwitane tingkah-tingkahe wong kang ridho terhadap apa yang diinginkan Allah. Qala ba'dul arifin, dawuh sapa ba'dul arifin, setengah ulama arifin, dawuh la yakunul abdu qani'an, ora ana sapa al abdu kawula iku qani'an aran wong kang nrimo apa adanya, hatta lau jaa saengga lamun teko ila babi mangzili maring lawang omahe abet apa sing teko jami umah sekabe perkara yarghabu kang demen fi ing dalem sapa ahli dunya ahli dunya minal ittisai nyatane kajembaran wan nikmati lan kenikmatan. Fa'arada mongko mengu Fa'urido mongko den tawarake apa ma yarghabu alaihi ing atase abet, lam yangzur mongko ora ningali sapa abet ila zalika maring mengkono-mengkono mah, walam yaftahlan ora buka sapa abet babahu ing lawange abet konaan krono nrimo minhu saking abet bihalihi kelawan tingkai abet. Pintunya diketuk-ketuk, assalamualaikum fulan, assalamualaikum Mbah Kiai, assalamualaikum Mbah Kiai. Orang yang salam-salam ini membawa semua perkara-perkara yang ahli-ahli dunia demen, yaitu sebuah kejembaran, sebuah kenikmatan, dan sesuatu itu ditawarkan kepada Mbah Kiai. Mbah Kiai sedikit pun tidak melihat, bahkan pintunya pun tidak dibuka, mergo nrimo dengan keadaannya, nrimo dengan keadaannya. Mboten kersa ya Mbah Kiai didadekke DPR pusat, penak lho teng mriku, bayarane gede-gede. Ndak, mending pintuku tak tutup. Lah kok ngoten apa alasan Mbah Kiai? Aku wis nrimo ngene iki, wis nrimo. Wis cukup. Pitikku kadang ngendhog telu, kadang loro, kadang telu. Iku lek tak tukokne uyah karo lombok cukup. Sedangkan beras aku wis nandur pari senajan ra ombo. Dadi wis ngene ae. Wong ujung-ujungnya aku yo mati. Lek mati ora tak gowo. Baru namanya orang yang mempunyai makom nerima apa adanya. Wa qad ruwiya lan teman-teman den riwayatke anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi makna qouli ta'ala ing dalem makna dawuh Allah, fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah, moko yekti bakal nguripi temenan sapa ingsun ing wong hayatan thayyibah kelawan kauripan kang bagus. Qala dawuh sapa Nabi, hiya utawi hayatan thayyibah iku alqanaatu nrimo. Anta khurrun mimma anta anhu aisun wallahu a'lam bissawab.